Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tahibabil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa adadani amillahi wa ibn a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alayhim Bismillahirrahmanirrahim Wa nabbi'hum an dhaifi Ibrahim Idh dakhalu 'alayhi faqalu salama Qala inna minkum wajilun Qalu la tawjal inna nubashiruka bighulamin alim Qala abashartumuni ala Masaniyal kibar Ala Masaniyal kibar Fabima tubashirun Qalu basharnaka bilhaq Fala takum minal qanitin Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhalu Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun Qalu inna ursilna ila qawmin
المجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إن لكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين إن في ذلك لآية للمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم
wa nabihum lan nyeritana no siro Muhammad ing ibadi Aundai fi Ibrahim saking tamune Nabi Ibrahim Ildakhalu tetkalani podo mlebu tamu Nabi Ibrahim, tamune Nabi Ibrahim alaihi mlebu ing atase Nabi Ibrahim. Waqalu mengko podo ngucap sapa tamune Nabi Ibrahim salaman ing salam. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim inna setune ingsun mingkum saking sira kabeh wajiluna iku wedi. Kalu dawuh sapa tamune Nabi Ibrahim la taujal aja wedi sira. Inna setuhune kita nubasyiruka iku mebungah kita ing sira bi ulamin kelawan anak. Alimin kang akeh elmune. Kala dawuh Nabi Ibrahim abasyartumuni ana ta mebungah sira kabeh ing ingsun. Ala ammasaniyal kibaru halis sartane olehe ngepok ing ingsun al kibaru apa tuwa. Fabima tubasyirun mongko kelawan apa mebungah sira kabeh. Kalu dawu sapa tamune Nabi Ibrahim basyarna kang mebungah kita ing sira bil haqi kelawan bener. Fala takun mongko aja ana sira minal qanitina iku setengah saking wong-wong kang padha putus asa. Kala dawu sapa Nabi Ibrahim waman utawi sapa yaknatu iku putus asa sapa man mirrahmatihi saking rahmat mirrahmati rabbi saking rahmati pangerane man illadhalluna angin wong-wong kang padha sasar. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim fama khabbukum mongko iku apa utawi urusan ira kabeh ayyuhal mursaluna hu wong-wong kang padha diutus. Kalu dawuh sapa tamune Nabi Ibrahim innastune kita ursilna iku diutus kita ila kaumin maring kaum mujrimina kang padha dosa illa ala lutin kejaba keluargane Nabi Lut. Innastune kita lamunajjuhum yakti iku wong-wong kang padha nyelametake ala Lut ajmaina sekabehane illam ra'atau kejaba garwane Nabi Lut qaddarna mutusake kita innaha setune garwane Lut laminal ghabirina yakti iku saking wong kang padha tetep ing dalam siksa. Falamma ja'a mongko tetkalane teko ala Lutin ing keluargane Nabi Lut al mursaluna sapa wong-wong kang diutus. Qala dawu sapa Nabi Lut innakum setuhune sira kabeh kaumun iku kaum mungkaruna kang ora padha dikenal. Kalu dawuh sapa al mursalun baljinaka balik nekani kita ing sira bimakanu kelawan barang kang ana sapa kaum fi ing dalem ma yam taruna iku padha mamang kaum. Wa atainaka lan nekani kita ing sira bil haqi kelawan bener. Wa innalan setune kita la sadiquna yakti iku padha bener. Fa asri mongko mlaku sira bi ahlika kelawan keluarga ira bi qita'in ing dalam sebagian minal laili saking wengi. Wa tabi lan anuto sira adbarahum ing burine ahli ira. Wala yaltafit lan aja mlengak mingkum saking sira kabeh hadun sapa wong siji. Wamdulan terus sira kabeh haitsu tumaruna menyang ndinggon. Menyang ndinggon diperintah sira kabeh. Wa qadaina lan naktir ingsun ilahi maring Nabi Lut zalikal amra ing mengkono-mengkono perkara. Anna dabiroha ulai setuhune mburine iki kaum Lut maktuun iku diputus musbihina hali podo manjing esok. Waja'alan teko ahlul madinati sopo ahli kuto sadum yastabshiruna hale podo bunga-bunga ahlul madinah
Kala dawuh sapa Nabi Lut, inna haula istune iki wong-wong akeh, dhaifi iku tamu ingsun, fala tafdhahuna, mongko aja melehake sira kabeh ingsun. Waddaqullaha lan wadiya sira kabeh Allah Ta'ala, wala tukhzuni lan aja ngasorake sira kabeh ingsun. Kalu ngucap kaum Lut, awalam nanhaka ana ta ora wis nyegah kita ing sira anil alamina saking yuguh wong-wong monco. Kala dawu sapa Nabi Lut, haulai utawi iki lho banati iku anak-anak wadon ingsun. Ing kuntum lamun ana sira kabeh fa'ilina iku padha nindakake. La amru kayekti utai umur ira iku dadi supata ingsun, innahum stuhune kaum Lut, la fi sakratihim yakti ing dalem mendeme kaum Lut. Ya mahuna iku padha bingung kaum Lut. Fa akhadathu mongko ngalap ing kaum Lut as-sihatu apa penggetake Jibril, musyrikina hale padha manjing wayah metune srengenge. Waja'alna mongko dadekake ingsun aliyah ing dhuwure desa-desane kaum Lut, safilah ing dadi ngisore dosa desa, wa amtorna lan nurunake udan ingsun alaihim atase kaum Lut, hijarotan ing watu, min sijilin saking watu bakaran. Inna fi dzalika stune iki ing dalem kang sinebut, setuhune iku ing dalem kang sinebut, la ayatin yakti pira-pira tandha lil mutawassimina, tumrap wong-wong kang angen-angen. Wa inna halan stune qaryah labi sabilim muqim, yakti iku ing dalem dalan kang tetep. Inna fi dzalika stune iku ing dalem mengkono-mengkono tinutur, la ayatan yakti dadi tulodo lil mukminina tumrap wong-wong kang padha iman. La ayatan yakti dadi tulodo lil mukminina tumrap wong-wong kang padha iman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi kedawuhan supados nyeritakake kaume tamu-tamune Nabi Ibrahim. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Ayat cerita niki sampun wungsal wangsul. Ten riki dipun wangsuli malih kanthi singkat. Dados hari kala semanten Kanjeng Nabi Ibrahim pikantuk tamu. Tamu niku malaikat-malaikat wonten ingkang ngendikaaken jumlahe 12, wonten sing ngendikaaken sedasa, enten sing namung 3. Rombongan malaikat menika termasuk ten riku wonten malaikat Jibril. Didhawuhi Allah supados sowan dhateng Nabi Ibrahim. Nggih, wonten pinten-pinten wigatos. Irdakhalu 'alaihi faqalu salama. Qala inna minkum wajilun. Qalu la tawjal inna nubashshiruka bighulamin alim. Nalikane para tamu ingkang jumlahe 12 atau 10 atau 3 termasuk ten riku enten malaikat Jibril, somo sowan dateng Nabi Ibrahim lajeng ngaturaken salam. Enten tafsire faqalu salama, tamune Nabi Ibrahim ngaturaken salam saking Gusti Allah. Utawi tamune Nabi Ibrahim sami uluk salam dateng Nabi Ibrahim. Salaman ay salamna salaman. Aku ndongaake selamat marang seliramu Ibrahim. Nabi Ibrahim jawabe, kula sedaya niki sak keluarga wedi kali sampean.
sebab jenengan niku radi aneh disuguh mboten kersa. Mboten kersa dahar ya mesti bae wong niku malaikat nggih. Lajeng wibawane menika sampun ketinggal. Begitu dugi niku sajak kaya ana aura sing nganeh-nganehi saka alam gaib ngoten. Tamune Nabi Ibrahim niku. Mila Nabi Ibrahim nggih matur napa wadene aku iki rada wedi karo kowe kabeh. Iki ana apa? Datan liya kan krana nalikane disuguh mboten purun dahar termasuk niku. Lajeng tamu Nabi Ibrahim matur la taujal illa nubashiruka bi ghulamin alim. Awakmu gak usah wedi Ibrahim, aku teko sak rombongan mrene iki arep bebungah nang awakmu bakal diparingi putra sing pinter banget, ghulamin alim sing akeh ilmune aidhi ilmin katsir. Inggih menika Nabi Ishak, asmanipun mangkin Nabi Ishak engkang nurunaken para nabi-nabi sak terasipun Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub teras. Nabi menika kata-kataipun saking keturunan Nabi Ibrahim sehingga Nabi Ibrahim dipun sebat Abul Ambiya sebagai bapaknya para nabi. Qala abasyartumuni ala ammasani al-kibaru fabima tubashirun. Qalu basyarnaka bilhaqqi falatakum minal qanitin. Lajeng Nabi Ibrahim nggih matur napa wontene kranten wektu niku Nabi Ibrahim sampun sepuh yuswanipun 112. Dados yuswa 112 ku iso duwe anak niku kan ya gumun to, tapi gumune niku ningali adat. Gumun ningali adat. Nek ningali sifat kudrahe Gusti Allah mun mboten gumun-gumun malih. Terus nek menawi ningali sifat kudrahe Allah menika mboten enten sing digumuni, mboten kenging gumun. Sebab kudrahe Gusti Allah niku mboten terbatas. Tapi nek adat wong umur 112 taun kok dikeki anak. Garwane dipun ngendikaken sing ngendikaken umur 99 taun diparingi putra niku cara adat niku mboten kepanggih, mboten enten. Ning menawi kita hadapken dhateng sifat kudrahipun Allah mboten dadi masalah. Mboten dadi masalah. Terus napa-napa sing aneh menika menawi sampun dipun kersakaken Gusti Allah mboten wonten ingkang aneh, mboten enten ingkang angel. Qalu basyarnaka, tamune Nabi Ibrahim dawuh matur aku mbebungah awakmu ki kelawan tenan. Al yakin alladzi lalab safih, bener-bener hak. Aku ora ngomong gawe-gawe. Mula awakmu aja putus asa. Tiang putus asa, tiang Islam putus asa menika mboten kapareng. Mboten pareng tiang Islam putus asa. Dalam kondisi seperti apapun kedah tetep berharap rahmatipun Gusti Allah. Sekalipun cara adat ora mungkin wong nek ngene iki arep iso ngene, nek ngene arep ngene. Tapi ewo semono aja putus asa. Tetap kita berharap pada rahmatipun Allah sebab rahmatullah wasi'at kullasyai', bisa memuat segala sesuatu. Qala wa may yaqnatu mir rahmati rabbih illa dhalun. Bahkan Nabi Ibrahim kiambak menyatakan ora putus asa sangka rahmati Allah kejaba wong-wong sing padha kesasar.
wong-wong sing padha kesasar iku bae sing padha nglalekake rahmate Gusti Allah. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Nabi Ibrahim tangket sak terasipun, terus urusanmu iku apa meneh? Mosok nek mung aweh kabar aku, nek aku arep diparingi putra kok akeh semene dorene para malaikat. Apa ana karep liya, ana kepentingan liya? Nek mung trimo ngabari ngono kan wong siji wae cukup. Niku nek-nek di nek dijabarke kados ngaten iki. Lajeng para tamune Nabi Ibrahim sama matur, qalu inna ursilna ila qaumim mujrimin illa ala Lut illa lamunajjuhum ajma'in illam ra'atahu qaddarna innaha laminal ghabirin. Inggih Nabi Ibrahim kejawi niku kula diutus kalih Gusti Allah kalu diutus supados kula niku ngerusak dateng kaum-kaum sing sama nglampahi dosa. Sama nentang dateng Allah, sami maksiat dateng Gusti Allah. Sama musyrik, sama syirik. Iki punika dateng kaum Nabi Lut. Caket kaum Nabi Lut niku nanipun daerah Sadum, Nabi Ibrahim wonten Syam. Dados caket yah mboten ngantos ratusan kilo, mboten ngantos 50 kilonan, 50 kilometer. Ten riku niku dados malaikat diutus supados ngerusak dateng kaum Nabi Lut. Kranten kaum Nabi Lut niku duwe penggawean niku sing nyeleneh tur wagu saru. Senengane karo wong lanang. Dadi lanang rabi karo lanang. Karo wong wedok malah ora butuh. Butuhe malah karo wong lanang. Saniki mulai kathah muncul malih kaum Nabi Lut niku. Kejawi nam kam kaum kejawi Nabi Lut. Mene Nabi Lut kula badhe nyelametaken keluargane sedaya mawon. Tentu keluarga sing manut dateng Nabi Lut. Mulane enten kejawa ilam ra'atahu. Kejawi bojone Nabi Lut niku. Bojone Nabi Lut niku sing brengkele kali Nabi Lut. Mangke termasuk tiyang ingkang disiksa dening Gusti Allah. Nabi Lut niku menawa mboten lepat termasuk keponakane Nabi Ibrahim. Terus Nabi Ibrahim yang mengkhawatir kena kaum Sadum, kaum Lut kok rusak. Lah terus yang mangke Lut pripun? Kula slametaken Nabi Ibrahim ning kejaba bojone. Bojone kula mboten saged nyelametaken kranten mboten nurut, mboten taat dateng Nabi Lut alaihissalam. Jadi nek bojone sampean iki kok brengkele kali sampean kecil wong Nabi Lut kuwi bojone brengkele nggih mboten. Bojo sampean brengkele sithik kok ngomyang-ngomyang alah. Wong Nabi Lut mawon garwane nggih mboten taat dhateng Nabi. Falamma jaa ala lutinil mursalun qala innakum qaumum munkarun. Saestu badane rawuh sowan dhateng Nabi Lut para utusan kala wau nggih rombongan wau. Nabi Lut sami kali Nabi Ibrahim mboten kenal. Innakum qaumum munkarun. Kowe kabeh iku kaum sing ora dikenal. Aneh nyeleneh gayam yo pakaianmu. Enggak, sekarang niku malaikat nih tetu malah mendo-mendo kaya apa dadi menungso nggih tetep ketara ciri khase napa malih ingkang niteni nabi termasuk wibawane napa niku ketok. Lajeng dijawab kalian para utusan nggih tamu-tamu wau, qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun.
wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiqun. Aku teko dateng jenengan, sowan dateng jenengan, niku diutus Gusti Allah supados menyelesaikan kaum panjenengan ingkang sami ragu dateng ajaran-ajaranipun Gusti Allah, ingkang sami ragu dateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah, bima kanu fihi amtar. Kula saestu sowan dateng jenengan leres-leres kanthi pembeta perkawis ingkang hak lan kula mboten basa-basi. Inna lasadiqun, rombongan ingkang saestu temen, mboten enten kebohongan sedikit pun dalam misi kula sedaya menika. Fa asri bi ahlika bi qit'im minal laili wattabi' adbarahum wattabi' adbarahum wa la yaltafit minkum ahadum wamdu haitsu tu'marun. Lajeng para utusan kala wau matur mangkin dalu dalu-dalu sekirane badhe subuh menika jenengan kalian keluarga kula aturi tindak nilaraken desa niki, desa Sadum niki. Jenengan Nabi Lut, jenengan ten wingkinge keluarga kenten ngajeng wattabi adbarah. Ampun enten sing noleh-noleh, langsung lurus mawon. Mboten usah noleh memburi, noleh nangan, nganan ngiwa mboten usah. Sebab mangke jenengan nek noleh-noleh jenengan dadi giris. Jenengan mboten tegel, akhirnya ora sida ninggalno mergo kilingan. Anak keluarga sing ora do manut karo Nabi Lut niku dirusak dening Gusti Allah. Pun wake mawon tiang-tiang sing kafir niku. Sampeyan ngurusi keselamatan awake dhewe wis padha ngerti dewi-dewi. Wamdu haitsu tu'marun, teras mawon jenengan dipun perintah ten pundi niku dilaksanakake. Dados niki kula aturaken mal niki cerita sing singkat. Mulakno nggih ngeten niki. Terus begitu sampun dipun paringi perso Nabi Lut, lajeng keputusane para tamu dawuh dateng Nabi Lut, mangkin dalu jenengan kula aturi nilaraken desa mriki sesarengan kalian keluarga ingkang taat kali jenengan. Jenengan wonten wingking supados keluarga jenengan supados napa menika jenengan iku tumak ninah. Bener-bener ora ana sing ketinggalan. Sedulurku wis do dhisik. Ora ana sing keri. Nah, lan pesen kula ampun sami nulih-nulih memburi. Mangke nek nulih memburi nggih, mangke dadak enten sing lendet mergo kelingan kae sedulurku piye, kae anakku piye sing mboten taat dhateng Nabi Lut. Niku artine nek ana sedulur sing ora gelem netepi agama Allah, ora gelem taat nglakoni maksiat, dikandani wis ora kena, ya wis ngurusi awake dhewe ditegakke, iku wis urusane Gusti Allah. Wa qadaina ilaihi dzalikal amra anna dabiraha ula anna dabiraha ula imaqtu'um musbihin. Engsun wis mutus, engsun wis netepake keputusan perkara mau. Perkara mau ku yang rusak kaum Nabi Lut. Akhire burine kaum Nabi Lut tegese kaum Nabi Lut sing ditinggal lunga karo Nabi Lut niku diputus niku nggih dientek.
wis ora ketemu karo keluarga meneh mergo dirusak dening Gusti Allah. Pada waktu pagi menjelang siang. Kira-kira pas ngeten iki, pas niki, pas srengenge mlek metu niku mangke musyrikin. Musyriqin niku mangke pas padange srengenge sing pertama kali niku kaum Nabi Lut dipun rusak dening Gusti Allah. Kata-katae siksane Allah niku datenge enjang ngeten iki. Mulane nek esuk-esuk aja do turu. Zaman cerita-cerita liyane kaum-kaum Nabi niku nek kenang siksane Allah niku umume nalikane esuk. Waja'a ahlul madinati yastabshirun. Qala inna ha'ula'i dhaifi fala tafdahun. Wattaqu allaha wa la tukhzun. Niki saderengipun nalikane tamu-tamu niku do duki ahli Madinah Sadum nggih kotane Nabi Lut niku tiyang ahli kutone niku sami do seneng. Dami iso seneng sebab engko arep iso berbuat maksiat sing sapuas-puase. Krana tamu-tamu niku bagus-bagus. Nenggeh niki banyak sekaligus juga mencoba datang kaum Nabi Lut. Kaum ini ku tamu-tamu ingkang para malaikat niku menda-menda ini dadi menungso niku menda-menda menungso sing bagus. Mulakno mun do seneng-seneng niku. Engko arep berbuat maksiat karo tamu-tamune Nabi Lut. Kadhe diojok-ojoki kali bojone wau sisan bojone Nabi Lut garwane Nabi Lut sing ora taat niku wau. Lajeng Nabi Lut matur, aja ngono. Iku-iku tamuku, tamuku mbok aja. Aku ki mbok aja kok isin-isin. Ana tamu kok kaya tamuku kok kaya ngono ki kan ya aku isin. Mosok aku ora iso ngandani kaumku, ora iso ngandani sedulurku. Kok berbuat kaya ngono. Nabi Lut ngresah. Mbak wedi karo pangeran, aja do ngesorake marang aku kan ya podo-podo tanggamu saling menghormati. Lajeng dijawab pripun kalih kaum Nabi Lut? Qalu awalam nanhaka 'anil 'alamin. Qala ha'ula'i banati in kuntum fa'ilin. La'amruka illahum lafi sakratihim ya'mahun fa'akhadathumus sayhatu musyriqin. Kaum Nabi Lut malah melehno. Aku kan wis ngomong Lut, kowe iku ora rasa nekake tamu sing pirang-pirang sebab khawatir menawi kaum Nabi Lut menika nyuwun bantuan. Njaluk bantuan kapan ana tamu dicurigani. Ya sing bagus sing ora bagus dicurigani. Lan niku peraturane kaum Nabi Lut ora kena nampa tamu. Dikhawatirke dening kaum engko nek taum Nabi Lut nulung dateng dakwahipun Nabi Lut. Nulung dakwahipun Nabi Lut akhirnya semakin kiat nggih. Dakwah Nabi Lut badhe berhasil. Niku kaum-kaum sing sami zalim, kaum Sadum duwe pikiran kados ngaten. Lajeng Nabi Lut nawani mbok aja wong lanang-lanang kuwi lah kae lho. Wong wedok-wedok kan pirang-pirang anak-anak-anake, anakmu anake kae kan pirang-pirang. Mbak sing wedok kuwi wae kok sing lanang-lanang ki piye to karepmu kuwi. Nggih karang jenengane wong nyeleneh nggih nyeleneh. Nek wong ngene wong wedok susah kabeh ngene. La amruka yakti demi yakti umurmu dadi supotoku nek kaume Nabi Lut wis padha mendem, wis padha bingung, ora duwe patokan gone urip, ora dicecekelan gone urip,
wis ora mikir soal akhlak, wis pikiran wis ora kaya menungso, wis ora kaya lumrahe menungso. Nuli fa akhadat humus sayhatu musyrikin. Jipun takrabi karena pembentangan oleh Pak Jibril pada waktu menekuni seninya dari Pak Jibril seninya wajalna aliyah safilah wa amtorna alaihim hijaratan nuli kesane kaum Nabi itu jumpai oleh malaikat Jibril dan cerita-cerita itu malaikat Jibril waktu orang berisi ini dan ini sore ini berbumi ini kesane kaum Nabi itu wali wajib pun wali sembuh di kurke dan ini sore kita sakit gambar ini sementara dari langit udan waktu dan waktu sejumpa waktu bahasaan itu subhanallah ini ku kaum Nabi dia nek disik dari kecolong ini ku nek terus dikelek nong pula balik sakna itu ini gunung nek terus menurut cerita waktu ini ku emang semuanya nekongkah oke dagang nong tentang haram itu waktu sombong dulu itu ramah menyeduh sebabnya kesopoh akhirnya tanah haram jauhi Nabi Ibrahim roh bicara dan berada aminah waktu alahu minat namar penyeduh Nabi Ibrahim sumet di sondi negara ini tanah haram itu sama ada desakan tanah sini aman orang-orang dulu ada orang kegaduhan akhirnya dengan salah sehingga ikut kau mengambil sama semakin bulan krono waktu ini orang tak menengah di tengah begitu mampu sama tanah haram tak mati illa fidha ikala ayatil lil mutawassimin kata dia disebut hati kamu yang bertondor-tondor itu maklum sidul kodo angin-angin malam opo wajah jadi dalam usia Allah nanti iso ngerti hati kode iso malah pelajaran artinya akibatnya dia menawi berpendere hati dan bayun Allah maupun dunia lewat nabi-nabi ini berbeda-beda yang sesuai yang ada sekarang nah lepaskan dunia kemudian maafkan itu suku-suku dalam-dalam itu pun siksa nenggulnya dengan nenggulnya nenggulnya mereka disiksa oleh Allah berhubung tapi nenggulnya dunia suku itu bakal warna akhir nenggulnya disiksa dengan disiksa nenggulnya urusan dunia urusan sih orang dibikin mana-mana tapi wal akhiratu khairul laka minat akhiratu akhiratu itu penting sepulit sekatannya itu ini akhirat nah ini dunia itu kamu sarung dorong nur di pedah pertama di sabar-sabar nombor ini ibadah di sabar-sabar nombor ini insya Allah kapan di sisi ngake gue insya Allah akan di sisi menunjukku sampai menunjuk maksiat satu dunia wa innaha labisabilim muqim inna fi dhalika ayatan lil mu'min sesulit disona di pinggir dalam di pinggir tiang kures sebagai dengan sang jaga ini itu lewati di sota merupakan kasus-kasus menarikannya di pasas kekong mencempah itu orang wah, siapa namanya barang-barang yang kadang-kadang itu kalau kamu kering-kering tapi udah ada ini yang berdua itu rugi yang dihubungkan dan perkampungan yang dirusak oleh Tuhan Allah memang Tuhan itu jodoh dan aku orang
mukmin sebagai dokterinya nek lakon maksiat pikiran ini itu jadi aku pas maksiat ini turun ciptaan Allah itu jadi aku mati ini begini nanti itu zaman pada kalian kaum-kaum dia yang kaum yang nabi lakon nabi lakon disiksa oleh Allah sebagai bukit pasti yang lakukan apa yang dilakukan oleh sokong terus dikandani nah ngini haram sama pas tidak berlaki kartu pas mati sokong ah ya ini soal itu ternyata keputusan yang penting keputusan itu niku kutuk-kutuknya ahad ahadnya di gigi mau ahad kutuk-kutuk maksian ya sahad ini ya ahad nah lebih-lebih kekorban lebih-lebih kekorban disesukkan penjarahan nih akhirat baru-baru rombongan yang orang-orang masyarakat untuk berjumpah ini terbalik sama diri mereka bisa diri kemati setelah terhadapkan setelah terhadapkan main apa semua ikhlas insyaAllah layana Allah umuha wala imamuha wala in ya narut taqwa menit Bismillahirrahmanirrahim.